Ayu al abdu wahai kawulane Allah. Sapa ya sing ngaji iki? Sing maca apa sing ngrungokno dipanggil oleh Syekh Nataillah al abdu. Ayu al abdu wahai kawula. Utlub nyuwuna sira at-taubata ing taubat minallahi saking Gusti Allah. Jadi taubat itu harus diminta. Jadi ya iku sing wis nggo pujian kuwi. Fahab li taubatan, berilah aku taubat. Jadi taubat itu diminta. Mergo sing kagungan asma at-tawwab kuwi Gusti Allah. Taubat minallahi saking Gusti Allah fi kulli waqtin, ing dalam saben-saben waktu, setiap saat. Karena sesempurna apapun kamu berlaku dan berbuat, pasti ada kesalahan yang berupa kekurangan, kesalahan karena nggak totok romo, apalagi kesalahan karena nggak menjalani, itu setiap saat. Mergo fa innallaha mongko satemene Allah Ta'ala mulur iku qad nadaba teman-teman wis merintah sapa Allah ka ing sira merintah ilaiha maring taubat. Nadaba itu tidak hanya merintah sebenarnya, merintah sekaligus menyediakan tempat, boleh disebut apa, mengundang. Qad nadaba teman-teman apa merintah tapi dikai fasilitas. Piye kuwi? Angel ya bahasa Jawane apa ngono kuwi? Ngongkon, tapi untuk menjalani perintah itu semua dicukupi oleh sing merintah kuwi piye? Ganti sepeda motor tak tukokne, gak duwe bensin tak kai sangu nggo tuku bensin. Kowe ora duwe SIM tak gawekno SIM. Terus kowe ora roh dalane tak duduhno dalane lho, ngono pisan. Iku jenenge nadaba. Jadi nadaba wis merintah lan maringi fasilitase ka ing sira merintah ilaiha maring taubat. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa tubu lan padha taubata sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah jami'an sekabehane. Ayyuhal mu'minuna wahai pira-pira wong mukmin. La'allakum menawa sira kabeh, itu artinya tujuan, hikmah. Jadi di dalam perintah Allah itu ada, Allah merintah itu menjadi alasan suatu perbuatan, ilat namanya. Mengapa kamu bertaubat? Karena disuruh Allah. Karena disuruh Allah. Lah ora disuruh Allah ya ora usah taubat wong ora disuruh. Tapi kalau sudah menjalani taubat, ada hikmah yang diberikan Allah. La'alakum menawa sira kabeh kutuflihun, bisa padha bejo sira kabeh. Nandura ben oleh panen. Hati-hati leh mundelok. Nandura ben oleh panen. Panen kuwi dudu alasane wong nandur sakjane. Panen kuwi hasile wong nandur. Lah nek ditakoki lha apa kowe kok nandur kan? Lah dikongkon kok. Nah, jadi ilat itu alasan berbuat, kalau hikmah itu hasil perbuatan. Jadi ilat itu cenderung sebelumnya, dan hikmah itu hasil sesudah dijalani. Di setiap kali ada perintah Allah itu mesti ada hikmah, dan perintah Allah itu menjadi ilat. Berarti nyapa kowe kok taubat diperintah Allah, nyapa kowe salat diperintah Allah. Lah terus lek kowe salat oleh apa? Nek oleh salat oleh ridane Allah, itu hikmah. Bukan tujuan tapi hikmah. Satu rangkaian pemberian.
Lalaku menawa sira kabeh kutuflihuna bejo sira kabeh. Bejo itu falah. Falah itu artinya mendapatkan keberuntungan sampai pada puncak kemanfaatan dan tujuan yang paling tinggi, itu namanya al-falah. Enek lho wong ki oleh tapi urung sampai tujuan, kuwi jenenge durung al-falah. Durung al-falah. Al-falah kuwi pamane kowe tak kei sepeda. Terus sepeda kuwi mbok nggo nyambut gawe, terus setelah nyambut gawe oleh bati dan seterusnya, itu jenenge al-falah. Duwe bojo iku enek tujuan akhir jenenge ketentreman, ketenangan. Nah itu lek wong duwe bojo kok sampai iso tentrem, itu jenenge al-falah. Tapi lek duwe bojo kok malah akeh masalah, duwe bojo malah ora tentrem, tukaran yang bendino, nah itu bisa disebut khusron. Khusron kerugian, kapitunan. Jadi al-falah kuwi kabejan, keberuntungan, kebahagiaan, bisa disebut kemenangan. Wes. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala iku mang surat An-Nur ayat 31. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Surat Al-Baqarah ayat 222. Innallaha satemene Gusti Allah iku yuhibbu seneng sapa Allah at-tawwabina pira-pira wong sing padha taubat. Wa yuhibbulan seneng sapa Allah al-mutatahhirina ing wong sing padha sesuci, ngalap kesucian, membersihkan diri. Jadi taubat itu sebuah proses yang disediakan Allah. Allah menyiapkan apa? Mahabbah, cinta yang terus menerus. Justru melihat ayat ini, tawabin didahulukan, sedangkan mutatahhirin dibuat nomor 2. Ini menunjukkan bahwa derajat taubat itu ternyata lebih dekat kepada Allah daripada derajat baik suci. Contohnya malaikat karo Nabi Adam. Nah, malaikat itu baik, maka dicintai Allah. Tapi Nabi Adam itu pernah salah dan bertaubat, maka yang menjadi saluran mahabbahnya Allah lebih dulu itu Nabi Adam, karena Nabi Adam disebut imamut tawwabin, pemimpinnya orang-orang yang bertaubat. Sedangkan malaikat nggak pernah taubat, nggak tahu salah. Jadi secara kursi kedekatan lebih dulu orang yang bertaubat daripada orang yang nggak pernah dosa. Mutatahhirin itu wong sing resik ora tahu salah. Wong resik ora tahu salah itu masih lebih dulu dihormati, dicintai oleh Allah, orang yang bertaubat. Ini salah satu penyebutan ayat di sini kita perhatikan. Lebih dulu Allah menyebut yuhibbut tawwabin daripada menyebut yuhibbul mutatahhirin. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la yughanu ala qalbi. Ini satemene ingsun iku la yughanu yektine ngrenjel. Piye ngrenjel kuwi tidak nyaman. La yughanu tetep yekti temen den tepat apa yughanu iku di apa lah arane ora kepenak lah ganjel apa ala qalbi ngatasi ati ingsun. Wa inni lan satemene ingsun iku la astaghfiru yektine maca istighfar sapa ingsun Allah ing Gusti Allah fil yaumi ing dalem saben dinane sab'ina marrotan ambal 70. Ada sebagian riwayat mi'ata marroh
100 kali. Fa in aradta, nah ini kalau sudah memang kamu sudah punya keinginan untuk bertaubat, fa in aradta mongko lamun wis ngarepaken sapa sira atau bataing taubat, nek kowe wis duwe karep pengen taubat, maka ada hal-hal yang perlu kamu perhatikan di sini. Fayam bagi mongko wis samestine, wong Jawa nyebut sayukja. Sayukja kuwi sak mestine, seharusnya. Saya fayam bagi mongko seharusnya laka kedue sira apa Allah takhluwa arep yen to ora sepi sapa sira. Ora sepi iku tegese aja ditinggal, jangan sampai tidak ada. Apa sing minat tafakkuri, yen to ora sepi sapa sira minat tafakkuri saking terus tafakkur. Tafakkur merenung tiwala umrika sak suwene umur sira. Tiwala umrika ing dawane umur sira. Kowe urip wis pirang taun. Coba kamu renungkan mulai kecil sampai umur sekian ini, maka coba dipikir, fatafakkar, mongko angen-angeno sapa sira fima ing dalem apa sonak tawus tumandang agawe sapa sira berbuat sira fina hari ing dalem waktu awan sira. Coba direnungno, diangen-angen setiap hari. Siang iku lah apa, lek bengi lah apa. Coba dihitung. Fa in wajadta mongko lamun nemu sapa sira di dalam harimu itu berlalu, kok ternyata di dalam rangkaian apa skedul hidupmu, jadwalmu itu kok ada yang baik, ada ketaatan yang kau lakukan, faskurillah. Faskur mongko syukura sapa sira Allah ing Gusti Allah alaiha ing atase taat. Syukuri itu karena kamu diberi kesempatan Allah bisa menjalani taat. Tapi wa in wajadta lamun nemu sapa sira nemu maksiatan ing maksiat, nek kowe maksiat maka fawabih mongko apa jenenge, fawabih mongko meleh-melehno sapa sira, nyeneni ngelokne yes kuwi meleh-melehaken ngelek-ngelekaken nafsaka ing awak sira ala dzalika ing atase mengkono maksiat. Jadi nafsu itu harus dipepet, dipojokkan, harus diungkap keburukannya. Itu wong Jawa melehno. Kowe iki kok elek mentosu nafsu, dikongkon ngamal kok ora gelem, diperintah Allah kok ora berangkat. Ngono diseneni wong Jawa ngarani, enek diseneni, dilokne, dibuka kekurangan cacate. Wastaghfiran jalu ngapura sapa sira Allah ing Gusti Allah. Wa tub lan taubata sapa sira ile maring Allah. Fa inna mongko sak temene kelakuan. Mongko sak temene kelakuan iku la majlisa. Ora ana pelungguhan. La majlisa ora ana nggon lungguh. Ma'alai sertane Gusti Allah iku anfa'ul wa manfaat laka kedue sira. Tidak ada posisi duduk menghadap Allah yang paling bermanfaat min majlisin tinimbang saking lopo pelungguhan tubihu kang bisa meleh-melehaken sapa sira fihi ing dalem majlis, meleh-melehaken nafsaka ing awak sira dhewe. Tidak ada yang paling berguna untuk mendorong diri sendiri supaya menjadi lebih baik, supaya bisa menghadap kepada Allah. Itu modal awal pendorongnya adalah mengungkap kekurangan diri, membuka cacat diri sendiri.
Tidak ada yang lebih manfaat kecuali itu. Jadi apa jenenge, membuka cacat diri itu lebih berguna daripada tergesa-gesa menumpuk kebaikan untuk mencapai sebuah keinginan. Jadi enak kadang-kadang kita itu punya cita-cita ingin jadi orang yang karomah, pengen jadi wong sing suwuke mandi, pengen jadi wong sakti, terus gelem riyadhah, gelem wiridan, gelem macem-macem dilakoni mergo pengen oleh apa jenenge karomah ngono ku mau, utawa pengen membuka rahasianya Allah, pengen roh barang-barang sing gaib-gaib. Ambisi seperti itu sebenarnya tidak ada gunanya. Jadi bukannya kowe pengen jadi wong sakti iso ngeramal nasibe wong, terus kowe tirakat nyepi ngono kuwi sebenarnya tidak ada gunanya. Lebih berguna kalau kamu duduk merenung, meneliti diri sendiri, kurang opo, cacat opo, itu lebih berguna. Karena dengan begitu nanti kamu akan merasa tidak tidak menyombongkan diri. Tetapi ya sing tenanan ngono. Kadang-kadang enek wong kuwi wah pas wiridan nangis. Kalau ngapura ning Gusti aku baru wiridan guyon cekakaan lali neh. Iku jenenge ya ora tenanan. Wala tubih. Enak sing nganggo sidah wala tuwabbih. Nek tubihu dari kata-kata aubaha yubihu. Tapi kalau pakai sidah wabbaha yuwabbihu tuwabbih. Wala tuwabbih lan aja meleh-melehno sira ing nafsu, tapi wa anta kalau tawi sira ku dhahikun guyon farihun tur bungah. Terus piye wala bal wabbih, balik meleh-melehno sapa sira ing nafsu, wa anta kalau tawi sira ku mujidun kang temenanan, sadikun kang jujur, mudhirun kang ngetokaken abu sati maring sedih, hazin dia atine, mungkasirin apa mujidun sadikun mudhirun abusa hazinul qalbi tur susah atine, mungkasirun kang nelongso, zalilun kang ino. Nek kowe ngono fa in fa'alta mongko lamun agawe sira dalika ing mengkono-mengkono wis diringkes ae ing mengkono-mengkono taubat. Kalau kamu benar-benar menyusahkan dirimu, kamu merasa sedih, susah karena sudah terjebak pada perbuatan maksiat, maka kamu akan diberi ganti oleh Allah. Abdala mongko ganti ngijoli ka ing sira sapa Gusti Allah bil khazani kelawan susahmu kuwi diganti farohan ing kebungahan, wa bidzullilan kelawan asormu izan ing keluhuran, wa bidzulmatilan kelawan petenge atimu nuron ing dadi padang, wa bil hijabilan kelawan hijab diganti kasfan ing terbuka. Itu jadi gini, ini sebenarnya lakon otomatis. Kowe iki lek arep ngilonan, kuwi ngilone mbok adepi apa mbok singkur? Ya diadepi to lah. Nalika kowe ora madhep ngilon, kowe kan peteng, ora enek apa-apa. Ngilone ning nguri, kowe madhep ning kono, kowe madhep rono. Ya ora ora apa-apa.
Tapi lek kowe engko wis gelem madhep ning ngilon, wis otomatis ning ngilon ngono enek gambarmu, ya. Enek apa-apamu. Lan kowe ora usah repot gambar. Ora perlu ya wong ngilone terus gambar raine dhisik. Ngono ora usah. Akhir kowe wis madhep wis langsung tergambar di situ. Jadi wong ki angger taubat itu sebenarnya tidak perlu proses terlalu lama. Sekali kowe muni astagfirullah Gusti kula salah Gusti, langsung Gusti Allah, itu namanya kamu diberi kesadaran. Nah sadar itulah namanya apa, nurun minallah, hijabnya terbuka, kegelapannya hilang, akhirnya kamu lalu bisa beribadah. Nah gelem ngono abdalaka bil khazani farohan. Mergo menggone ayat Quran enek iku piye kok sing dawuh Nabi Nuh tapi disebut ning Quran. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Jadi Nabi Nuh telah menyuruh umatnya istaghfiru rabbakum, mintalah ampunan kepada Tuhan kalian, innahu kana ghafara, sesungguhnya Tuhanmu itu Maha Pengampun. Ora mek Maha Pengampun tok, teruse yursilis samaa alaikum midrara. Allah telah melepas mengirimkan air dari langit kepada kamu, melepas midrara ing banyu sing deres. Ora mung dikai udan tok, sak teruse wayumditkum bi amwalin. Allah madada itu memberi terus menerus kepada kalian bi amwalin, dengan harta benda, wabanina dan bolo, anak-anak buah, wa yaj'alakum jannatin, dan Allah akan membuatkan untuk kalian taman-taman yang indah, wa yaj'alakum anhara, dan Allah akan membuatkan untuk kalian apa, sungai-sungai. Jadi malakum latar junalillahi waqara. Jadi itu salah satu janjinya Allah yang dilewatkan Al-Quran, yang menceritakan dawuh Nabi Nuh. Jadi lek kowe pengen duwe anak akeh, pengen duwe duit akeh, pengen duwe sawah ombo, ya pengen ora apa jenenge ora kekurangan banyu, maka lewatnya adalah istighfar. Nah, lek pengen duit akeh istighfar sing akeh. Iya, kuwi wis janjine Gusti Allah. Istighfar mek ping 3 njaluk duit akeh. Istighfar ki sing suwe sing akeh. Dimang wa ani Syekh Makinuddin Al Asmar, wa ani Syekh lan ana dawuh ani Syekh Makinuddin Al Asmar rahimahullah. Sapa Syekh Makinuddin kuwi? Syekh Makinuddin iku wakana lan ana sapa Syekh Makinuddin iku minasabati, termasuk wali 7 al abdali kan dadi wali badal. Jadi sak dunya ini setiap zaman mesti ada 7 wali yang menjadi wali badal. Wali badal itu ya setengahnya ganteni manajemen Gusti Allah. Jadi ya sing ngunine mandi kuwi lek muni kun ngono ya terus fayakun ganteni Gusti Allah. Karo Allah disaluri kekuasaane Allah. Kala tau dawuh sapa Syekh Makinuddin, kuntu iku fi'il madhi sangka fi'il nakis kana kanu kanat kanata kunna kunta kuntuma kuntum kunti kuntuma kuntunna kuntu ana sapa ingsun, iku maknane biyen. Jadi lek kowe nemu
kata-kata kana utawa kuntu ku biyen kuntu ana sapa ingsun fibtidai amri ing dalam kawitane perkara ingsun iki awal-awalnya saya dulu iku akhitu nyambut gawe jahit akhitu jahit sapa ingsun jahit wa ataqawatulan apa ataqawatu gawe sandang pangan sapa ingsun gawe sandang pangan mindalika saking mengkono-mengkono hasilnya jahit. Pekerjaan saya dulu itu penjahit dan saya memang untuk memenuhi kebutuhan sandang pangan itu dari saya jahit itu. Nah, tapi saya gunakan untuk apa? Wa kuntulan ana sapa ingsun iku audu ngitung sapa ingsun kalame ngomongan ingsun binahari dalam waktu rino. Sedina aku nyambut gawe iki sing tak hitung apa? Sing tak hitung ngomonganku. Sedina aku mang ngomong karo sapa, sing tak omongne apa. Fa idza jaa mongko tetkalane wis teka apa almasa waktu sore. Wong Jawa ngarani wis laut. Wis bar leh jahit hasabtu mongko ngitung-ngitung sapa ingsun nafsi ngawake ingsun dhewe tak hitung omonganku sedina iku mang ngomong karo sapa fajidu mongko nemu sapa ingsun kalame ngomongan ingsun tak temu kolilan ingkang sethithik wong panjenengan jahit paling ngomong mbek wong ya lek nek wong mara jahitno ini digawe dos pundi ngono dadi ora akeh-akeh omonge kowe omongku sithik tapi sithik iki kena diitung akhire fama wajatu mongko lamun nemu mongko apa ae fama mongko ing apa ae omongan wajatu kang nemu sapa ingsun fihi ing dalem ing dalem kalam nemu min khairin saking kebagusan pembicaraan apa saja yang saya bicarakan kalau di situ ada baiknya hamidullah wa syakartuhu alaihi hamidtu mongko muji sapa ingsun Allah ing Gusti Allah wa syakartu lan banjur mensyukuri sapa ingsun hu ing apa jenenge hu ing Allah alaihi ing atase khairin kaapian sing ana mau. Setiap kali saya menyadari ada kebaikan yang muncul, saya bersyukur dan memuji Allah. Tapi wa ma wajadtu fihi wa ma wajadtu lan ing apa ae wajadtu kang nemu sapa ingsun fi ing dalem ma min ghairi dzalika saking liyane mengkono khairin kalau tidak ada baiknya ghairi dzalik itu bukan hanya jelek ya. Jadi bahasanya itu wis pas. Kalau yang saya temukan dalam pembicaraan itu bukan yang baik, apa itu bukan yang baik? Bukan yang baik belum tentu yang haram, tetapi tidak ada manfaatnya. Mengenai khairin, mengenai kan bisa jujurnya itu enek hasanin, enek khairin, enek solihin ya. Khairin itu artinya gak enek manfaatnya. Yora haram. Tapi omongan gedabrus gak enek gunane. Lek karuan, oh matamu picek lah ngono kuwi haram. Wong mbok lokne ngono kuwi haram utawa kowe ngrasani ngono. Iku lho, apa jenenge Yuni kok lho, wayu tapi lek mlakok pincang. Ngono kuwi ngrasani haram. Tapi lek sing diomongne sekedar guyonan sing ora sampai tingkat haram itu namanya ghairi khairin, ghairi dalik. Jadi ora apik ngono ae. Tubtu mongko tobat sapa ingsun ilallahi maring Allah taala. Wastaghfartu lan njaluk ngapura sapa ingsun ing Allah. Ngono kuwi tak lakoni ket buyen ket aku nom. Sampai ila ansara. Ila ansara tumeka maring ento dadi sapa Syekh Makinuddin badalan jadi wali badal
radhiyallahu anhu. Jadi wong lek pengen dadi wali ngamale ora usah akeh-akeh. Ngamal sithik ae tapi tewenanan lan terus menerus. Jadi biyen iki enek santri loro. Sing sitok tukang poso arang-arang mangan. Lah sing sitok mangan ae. Sing sitok mangan ae, sing sitok poso ae. Karo-karone iso dadi wali. Ngono. Mergo apa sing poso kuwi ngempet hawa nafsune. Lah sing mangan ae ku angger mangan maca bismillah, angger ngucapne apa angger ngemah ngecapi panganane ku ya maca bismillah, eling syukure, eling ndongakno sing macul, ndongakno sing ngliwet, ndongakno sing wis didongakno kabeh. Jadi arep mangan kuwi karo mangan tak dongakno iki sing macul mlebu swarga, tak dongakno iki sing ngusungi gabah iki mlebu swarga. Jadi ndongakno ae sing didongakno karo ndek ya ora ro. Sing macul sapa ya ora ro. Lah iku ngleboni hadise Kanjeng Nabi. Wong kuwi lek ndongakno sedulur Islame bidzahril ghaib. Ndongakno padha wong Islame tapi sing didongakno ora ning ngarepe. Zahiril ghaib itu dibalik kegaiban, artinya tidak hadir orangnya. Ndongakno wong Islam sing ora hadir, maka malaikat akan mengamininya. Diamini karo malaikat, terus malaikat muni ngene, ya dongamu dijabahi Gusti Allah, tapi engko sing diparingi kowe dhisik. Golek pengen sugih ngono carane. Dongakno tanggamu, kancamu, ya Allah kanca-kanca kula sampean paringi sing sugih-sugih. Tangga kula sing melarat-melarat iku sampean damel sugih Gusti ngono. Kowe ndongakno ngono ae, iku malaikat muni ngene, ya tak ijabahi dongane. Karo Gusti Allah diijabahi dongamu, tapi engko sing oleh kowe dhisik. Jadi itu salah satu wasilah namanya, memanfaatkan sarana untuk memohon kepada Allah, salah satunya dengan cara zahiril ghaib itu tadi. Mulane orang mesti wong sing ora kuat poso ora iso dadi wali, ora mesti. Kadang-kadang sing poso terus dadi tukang santet ya enek. Masih tukang santet ya poso terus lah gitu piye. Mergo lek ndek ora poso ya kalah santete engko. Jadi tiba wong maksiat iku ya kudu repot, wong ibadah ya kudu repot. Anggitmu wong maksiat maling ngono ya kudu melek bengi. Ora melek bengi ya konangan wong. Jadi ya tiba maksiat iku ya kudu modal, wong ibadah ki malah ora patek modal. Wa lam lan ngerti sapa sira. Ana usah temene kelakuan iku idakana tetkalane ana. Iku laka kedue sira sapa wakilun sing mbok kongkon. Wakil iki sing dipasrahi pekerjaan itu jenenge wakil. Wakil, Allahu wakil. Allah itu yang diserahi untuk mengerjakan segala sesuatu. Mergo sing iso. Nek bahasa liyane wakil itu pesuruh, orang yang kamu suruh. Idza kana tetkalane ana iku laka kedue sira sapa wakilun wong sing mbok kongkon. Lek enek wong mbok kongkon, yukhasibu kang gelem ngitung sapa wakil nafsa ngawak dhewe ne wakil wayu hakikulan tenanan sapa wakil ha ing nafsahu fa anta ha ing ya nafsahu fa anta mongko tawi sira kula tu khasibu mongko ora ngitung sapa sira ing wakil limu khasabati krana oleh ngitung sapa mang wakil nafsu ngawak dhewe ne wakil. Ngene lho maksude, tak kai contoh. Kowe tak kongkon. Iki tukokno maem nggone Cakyan. Tak kai dhuwit 50.000. Tak tukokno tukokno apa maem nggone Cakyan, pecel karo begedel karo bayek karo kerupuk. Tak kongkon ngono.
Terus mari ngono kowe hasil tenanan ya tuku pecel tenan, terus kowe teko ning nggonku. Terus kowe wis ngitung dhewe. Iki Bah, iki pecele niki 12.000. Begedel kerupuk sak kanone niki gangsal 1000. Terus niki susuke niki tasih 3 dosa gangsal 1000. Wis ngitung dhewe ngono lho. Lah niku ngapunten lho, urung muni ngono wis njaluk ngapura sik ngapunten. Salah didangun niku sing ngantri kathah. Apa terus arep tak takoki? Ya apa kok suwe lho wis ngomong kok tak takoki nggih apa? Ya apa kok suwe men ora mungkin tak takoki ngono wong dhewe wis ngomong dhisik. Ngapunten niku wau tuangu mergi sing ngantri kathah. Masa terus ya apa kok akeh men? Yo kok suwe men. Wis nggih kaya alasan ya wis ngono. Terus mari ngono wis tak hitung wis diitung. Masa susu wis tak jaluk barang wis tak tampa terus. Lah susuke pira lho wong wis ngitung dhewe kok. Lah wis ngitung dhewe aku ora usah ngitung, tapi ya jal kowe lek gak ngitung. Moro-moro meneng ae terus. Meneng tok, ya mesti entek tak takoki sik to. Pira iki regane pecele? Ya mesti tak takoki to. Tak hitung. Pecele pira? 100.000. Wis ngono tok. Lah terus kerupuke karo payahe. Gangsal 1000. Lah terus susuke. Mesti takoki ngono wong kowe ora gelem ngitung dhisik. Kowe lek ndisiki ngitung, maka juraganmu tidak akan menghitung lagi. Malah kadang-kadang ya wis ngono susuke pekan. Malah ngono barang. Iya toh? Tapi lek kowe ngitung dhisik, ngono lho. Mbok hitung dhisik terus mbok laporno dhisik, maka saya tidak perlu menghitung lagi. Karena kamu sudah cukup menghitungnya. Iya ora? Malah menawa tak tambahi. Lah kowe berarti urung duwe duit blas iki. Mboten bahaya wis kita kae malah tak imbui kadang-kadang. Iya toh? Tapi lek kowe meneng ora gelem ngitung malah ngalih, awen neh. Piye urung laporan ya mesti ngono toh? Nah, itu makanya sebaiknya wong ki lek dikongkon iki. Iki perlu mbok kebiasaan perlakumu. Kowe lek dikongkon ibu apa tak kongkon. Kuwi mbok hasil ora hasil iki ndang ngitung dhewe. Aja leren ngenteni ditimbali. Ngono kuwi jenenge wong dikongkon ora beneh ngono kuwi. Mbok hasil, mbok ora hasil ndang lapor. Ngono, aja kok terus ngenteni ditimbali. Apa dalem Bang? Piye? Tak kongkon tuku obat mau piye? Ngono kan leren ngono kuwi ya kesuwen. Jane nek gagal ya ndang balik, ndang lapor anu Bah niki tokone tutup. Ngono kan wis karuan ya. Tapi lek leren di celuk leren anu itu jenenge ora iso menghitung diri sendiri. Jadi itulah orang yang menjadi wakil yang lalu mampu menghisap dirinya sendiri, menghitung apa yang dilakukan sendiri, maka juragannya tidak perlu menghitung lagi. Tapi wa ingkana lamun ana sapa wakil wong sing mbok kongkon iku wakilan wong sing dikongkon ora iku ghairu muhaqqiqin ora tenanan linafsi maring awak dhewe ne wakil fa anta mongko tawi sira kutu hasibu ngitung-ngitung sapa sira ing wakil wa tuhaqqiqulan apa nenani sapa sira ing wakil wa tubali gulan banget-bangetaken sapa sira fi muhasabatin dalam ngitung-ngitung ing wakil. Masuk barang sepele ya ditowakokne tenan. Lah iki kok apa susuhe kok 2.000, padahal yo 2.000 yo ora enek regane. Tapi sing penting ora kok perkara rega 2.000, kejujuranmu olehmu tandang kuwi mesti harus diteliti karo juraganmu. Tapi nek sebelum ditanya kamu sudah teliti sendiri, maka juragan tidak perlu menghitung lagi. Semono Gusti Allah lek kowe wis ngrumangsani dosamu akeh mbok hitung dhewe, maka Allah akhirnya ya wis tak ngapura lah, kurang-kurang sithik ora apa-apa. Tapi lek kowe ora sadar kesalahanmu, ora mbok hitung, sok dihitung Gusti Allah ning kono. Mulane istilahnya ana istilah apa? Munakosah. Munakosah itu pertanyaan yang mendetail. Nek munakosah jurumiyah kan ora patek mendetail. Muga sing takok ya ora patek kelingan, sing ditakoki ya wis kesel. Akhirnya munakosah dilu. Nek sing ning akhirat sampeyan diomongne sak detail-detaile. Kowe biyen tanggal sakmene tau nglakoni ngene, mbok nggo apa, iku oleh duit sakmene, mbok nggo blonjo apa.
Mergo kowe urung njaluk ngapura sik. Tapi lek kowe ning donya njaluk ngapura sik, maka semua akan dihapus tanggung jawabmu. Gusti Allah dawuh ngene wis malaikat ora usah diteliti teman-teman. Wong apik kuwi. Malaikat yo protes lho. Ujug-ujug sae lho iya kowe ora roh sing roh aku kok. Bocah iki ning donya iki biyen wis njaluk ngapura aku, dadi wis ora perlu tak hitung neh. Wis kan lebokne swarga karek ngono ae. Tapi lek kowe ora njaluk ngapura Allah diteluwiti tenan. Makanya walaupun kamu sudah benar, tetap harus istighfar. Karena di dalam kebenaran seringkali muncul salah gak tata krama, salah tidak madhep dan seterusnya, walaupun secara aturan sudah benar. Itu wala nimang fa'ala hadza moko ing atase iki perlakuan yang bagi sak mestine laka kedue sira apa ayakuna arep yen to ana apa amaluka ngamal sira kulluhu sakabehane amal iku lillahi kedue Allah taala wala taro lan aja nganggep sapa sira anaka ing sak temene sira iku tafalu bisa agawe sapa sira fi'lan ing penggawe ngono lan sekali-kali kamu jangan merasa bahwa kamu bisa beramal. Dengan begitu nanti Allah sendiri yang akan menghitung. Nek kowe gelem ngono, kula ngamal sedoyo niki jenengan sing damel, kula ngamal sedoyo niki kagem panjenengan, kula mboten gadah napa-napa. Lah nek wis ora duwe apa-apa diitung apane neh. Malah akhirnya yo diwehno kowe genten. Wallahu taala la yuhasibuka wa la yuhaqikuka. Wallahu taala ta Gusti Allah taala iku la yuhasibu ora bakal menghitung sapa Allah ka ing sira wala yuhaqiqu lan ora apa nenanaken sapa Allah ka ing sira menuntut kesungguhan mergo kowe wis ndisiki melapor dhisik ning Gusti Allah. Wis Al-Fatihah.